Hidayah ingkang menuju Pagelaran Cempolrejo. Sang Prabu nandhi kedatur teraping sedang suku tunggal sedang satu makmasa iku seke tunggal kumpul kaya mati-mati ngadeg di babahan ngono ngojrak ing lebeting griya ampun kawetu ana ing wijining lesan dateng ingkang badhe gesang supados Cempolrejo boten wonten aral setunggal punapa kanthi ingkang tinatapaken tampa manjaba dasar arane wong cilik ora tau mambu bojo sendoro sareng mambu gambar
Ibu dewa polahe kok gabah den terus bersasat kawan berarti budaya sawenane golong-golong etang teko golong-golong Bandara upaya kawula upaya bandara ibu wong polahe nganti kaya dening sewa bukiti sewa pengarani watu bukiti semut nganti kaya dening semut gramang kang metu saka sela-sela ning watu ngocapaken sinten ingkang medal dhateng lebeting wewengkon Praja Cempala Rekyana Patih Mamangkara ingkang dipun arak wawang Patih Secalubira dateng perseban lobo udrek-udrekan silih putih wonten ing Cempala Reja dadosaken diyo Praja Cempala Reja
bosen urip mung iki. Bosen urip nek pancen wis bener urip kandha mang-mang. Aku sudi teman dijuing karo sliramu. Wah iki negaramu kandak. Wong diapurane kaya ngene. Aku krungu sliramu patih. Ora duweni suwa sitana jayuh dieret-eret kaya ngene. Nek pancen sliramu ora bisa dunung luput. Sampe ngene tau Sendak apa motor sepodo tumungkul karo dewamu. Tak pateni ngono kene sliramu. Aku monggo luput luputan apa? Enggak aku salah apa? Sliramu ora melu perkara, ora melu dhewe. Iki perkara iki mesti ning ngono. Aku lawan Gusti Ratu. Kok dadal kon larak sak penak-penakmu dhewe. Nek pancen kono ora iso ndunungno apa kang dadi kluput aku. Wah, wis aja nganti kon takon uripmu mane-mane ya iki nolak moto goblok. Wong ngomong gak iso nduting-nduting nek melengi kancane ya gak ketok iki. Kenapa sliramu kok iso tak larak iki mau? Mbok iki digrayai dhewe atimu. Nek kon kepingin terus salahmu, kepingin terus pertanamu. Aku kon lokno gak ditatanan. Iki negaraku dhewe. Sliramu tak larak iki. Atek sliramu ambek guguk mutawaton. Joko niki wong sing bosen mangan modal iki nuntun. Sliramu iki wong sing kira-kira wis bosen urip lawan. Nek sliramu rapi tegese duwe tatanan duwe terap kilo. Ora duwe watak angruga peksa karo jeneng liyang. Iku kepitung sliramu cendolo. Kurang ajar. Aku cendolo nyendalane apamu? Lah iya. Gusti Ratuku gak duwe yaiku ketetan. Sekar Turangga Jati kok peksa kudu duwe. Ngeruda karo hak ing liyang iku gak diarani wong cendolo munah dapurmu. Nimbang aku tak sowan ana ngersani Prabu Dupada. Aku gak megemokan karo sliramu yo. Kon iso mlebu ngeruda peksa njupuk kamane Sekar Turangga Jati. Karep ora ngono mlebu kraton. Bisa kon ngono tapi pancen katon sirah rutuh omeng jaratan. Ikas guluku bebatang. Iso ngelangkai bangkeku buru sliramu iso mlebu maneh menyang jroning kraton sowan ana Gusti Ratu Prabu Durwodo. Wah, sida mati tanpa klarapan bumi bebatangmu.
tumrap kahanane Patih Mamangkara. Sareng boten angkapuna Mamangkara piyambakipun uga tumrap Kekono Patih ingkang semanten menika setunggal bro piyambake ngasto bodho tika batani bodho murkapa ing papat kemawon kaliyan Patih Setolo dina sebet bodho murkapa Rateng lengo dawah Guntara sareng sami kedadosan gelang-gelang langayuni otak daruri ndriya dah gunung Prajepo gunung miwah segara kocak jagat wetan ini dinantian tayangan kowe gendandel kowe sareng kedadosan kang semanten sakalika nempataken Sang Begawan Rama ingkang sampun jangkung lampahing Sang Rekrana Patih Mamangkara menika kula tanam kang seneng dituntun kan aji mantra rawa rontek sareng dipun cintuni Adira rawa rontek kaum panjenenganing Sang Dwija ingkang semanten dadosaken saking kang jepukung menika kala wau kulit tepuk daging unggur otot kapital wangsul ati kaingat bali rah melampah wonten pomun-pomun jang girak ngelilir mulya dadimu mengko dhisik tak dulu saka dhuwuring dirgantara kon gak menang ora cukup wong musuh padha patihe kok ora cukup wae iki Rama Begawan kawon kadikdayan tapi nek kerusan menawi kerusan menika ingkang abdi tasih nyekapi lah kira-kira gak kok disakno nggih sampun nggih sampun kula tugang nggih kula juwotos kula tewowo nggih kula idoni pun kula seret barang wonten saged pulih malih lho tapi kuno boleh gak kok wales dereng tadi dereng lah terus kula menika tukang saking Bauri Delungup awak niwa ta lega kula tangi maneh awakmu tak nggih tangi malih maju lah maju wonge kon lawan maneh
entah si dereng. Yo durung. Wong pancene durung ya apa. Lah tibane. Mantun ngoten maju malih kula dadak godhon wejek niku. Rasane mboten saged ambekan bawak ngidul dalira kula tawani gekekal maju malih. Kon males wonge dereng kober. Lho kok durung kobrak sedeng gocol kon iki. Kok durung kober wis bolak-balik ke rumah ngono. Wah, rumah mboten. Lah maju maneh nggih ke rumah malih, rumahne ana rewane kan nok. Rumah niku mara malih nggih pun rasanipun dijiten malih. Wah, iku tandane sliramu ora cukup. Iku duduk tandingmu, duduk musuhmu. Wong ngene sembare engko sliramu gak tak jampangi, kon modar maneh saiki. Kon mang wis modar. Iki. Kula sampun wis modar kok kula sampun. Iku duduk musuhmu. Sapa iki mang? Pating Praja mriki sandang Rekana Patih Setya Ludira. Wah, keparat sepiro sing Setya Ludira aja Pating Praja aku. Pating Praja inggih rupaning jare Patih Setya Ludira, Patih Setya Ludira iki. Kon medhuk mrene. Aja Patih Mamangkara sing digawe Patih. Iki pendhetane, iki begawane. Kok dadak iki nom-noman iki sapa iki? Ya kok sliramu gorak edep karo aku Desta Jumena, atmadaning Prabu Drupada, calon ratu ana ing negara Tempalareja kene. Sedya karepmu ketemu aku. Ya, aku bakal ngintangno klilit ana ing Tempalareja ora liya Patih Mamangkara. Nek sliramu bela labet kan Patih Mamangkara, tak dadekno siji. Kepitung sliramu reretu, kepitung sliramu reget pisan. Kudu nyengkrih saka Tempalareja kene. Kok yo mbuh sak penak-penakmu dhewe. Jelajalah. Tak elingno yo nak yo nggir sliramu. Mundura. Aku eman bagusmu. Sliramu bakal mungsuhan karo aku ngono apa kaya apa. Sak mestine aku kudu jejuwing wong kaya sliramu iki. Tak kira sliramu durung weruh rasaning seneng wis mesti tekan pengadilaning tadi. Durung kinaruh nek pancen ini kaya ngono mergo sliramu manggon ana luput. Muga kametho. Nek sampe natek si pisan iki sapa den kokno sego rawon esuk aku. Kok sing tak eloki mok entek. Jaluk rewange tak ono abeh.
Apa iki? Mosok gak makan karo ndurit iki. Gak kena tak elingno. Iya pancen bener kaya mangkono. Nek pancen gak gelem balik ya, tak tugel gurumu Begawan. Ladyalah anak ratu gak di Subasita. Ngelamat dadi sulane kubur kahanan nuwun.